guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Dani Selo. Makasih banget sudah like, komen dan subscribe-nya. Semoga sehat selalu. Mari kita makan siang, guys. Suara nintek dipangan grahono. Iki menune kecipir karo tempe. Eneng kerupuk. Terus eneng ini gelap gulita. Jangan berlama-lama, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim, mari makan. Enak. Enak guys, enak. Jadi mama aku mau golek kecipir nang kebon. Okeh. Kecipir akeh. Aku enggak tegas. Lu mama. Mak. Ijo takon madang sik. Lagune kok ora iso madang. Lah ngopo? Urung sing madang jare. Jam piro ora madang? Tak iso lombok. Nah, guys. Ada nih bapakku. Apa jenenge? Anu nih sapi yang ngumpul kok pontek. Aku ora padang ngeras semua. Abang-abang. Jangan sak menuh pintar. Iki mamaku ya komplain jangan sak ono. Napa yo kira kentek. Oke. Dara reti cara mangane Dani sulung. Lho, tutupe kerupukmu nyanti? Enggak, enggak. Lho, ya. Masuk lho. Lho, ini kok kayak enduk. Ini ngumpul kas paling. Enggak ngewatan. Ah, nak. Enggak, enggak. Aku lagi. Oke, enggak. Aku mau keluar. Ini makan anu kaya. Ayam bakar kaya. Kerupuk gua belum dijajat. Wih. Ngeluai mutu kepedesan. Aku mau. Kalau salah apa jenenge tempe orek tempe sengak ya bosok. Apa nih ya titik loro lagi bosok nih tempe sengak enak ya mak ora perlu nek tinggal paling dua nih kayak panjang nggak enak. Aku nenek gagangnya kayak jaketnya tadi yang dulu. Aku nenek gagangnya. Enggak. Kau mau nggak kamu banget? Aku. Sampur api, sampur itu, sampur pelawa. Ngomongi Pak Dene, kok kapan-kapan lamaran nak? Gak udah yo. Oh. Lamaran yang diomong nih. Abang iseng wetok rono kuwi. Heeh, aku. Ana lek sing omong kuwi piro, Mak? Telu. Sing sitok kejer. Nek tak. Lanange dhuwit kuwi sing lamaran, cok wong iki. Heeh. Mulih kok tak ewan. Tapi nang Hong Kong ora ngapa. Ngapor. Ngapor. Heeh, ngapor. Tak mau lek ora ngomong. Kuwi ngwati ya marmol lho. Hah? Marmol. Are nang ngidiki marmol bakoten iki lho. Heeh. Kan selesai ya. Lah kuwi sing arep entuk nur kuwi. Bose sing kae lho wong marmol.
Pak Dene. Kuwi wong L. Dadi anggere entek ngebel marmo. Garung kula kula niki. Pak Dene sing ngajeng entuk niki putu jenengan. Walah. L. Batasan L. Apa kan? Aku keren. Dadi engko anggere entek wis kirim pulsa kok kene. Sok pulsa sok pulsa. Dadi sulomo ki pendak taun mulai. Arbodo tok. Siapa nih? Marmo. Kalimantan. Kiriman luweng teko diderne, engko entek ngebel neh, kirim meneh ngono kuwi. Apa yen ana ning LG kan usahane ya luweng. Heeh, luweng. Ya mak ya. Kaya ning kaya ndamu kuwi, kaya ndamu ngono kae. Usahane karo botong. Bel, iya pan, nanggungnya marmo kain. Mulai mau kafe. Tenatin aneh kucing. Mulai nanti so, cepet ya. Sakit. Sulam mau tak kira, saya neng terang kalau mak. Itu nih. Oke. Duk. Apa? Kita ene. Lek brewok ka lho. Oh. Lek rambat. Rambat dhuwur. Oke. Heeh. Ya rambat dhuwur. Tapi Mbak Sulama ya karo ponakane ya dieling ya cerai ponakane ya. Waten aku. Waten aku wis kake. Padahal aku wis gak kelingan aku. Oh, kapan balik istri? Aku tunggu ya. Enggak bali ngalah. Lah ya. Kelingan. Lah nak karuin anakku kok ya ora kelingan blas. Ya Allah. Ini nang nang sak bubuk, Mak. Aku kali ngancili ane ya Allah nakale. Seneng dene cok galuk-galuk. Jane gak numpak mentol alon-alon ya pengen ngebut. Lagi dia kuwi. Kuwi sing pasang nek kuwi rego 120 lek golek dian. Apa nih? Kenapot. Telu kaya. Sing asli ini Grand Master ya dan asli cepot. Kan ora iso ngono kuwi kaya. Kaya ngono ae. Asli ini boros ning minyak nak. Belum kenapot belum. Lah jane kaca cilik nih. Karo dhek cilikne. Dadi nek mesti gampang anggere ngengkol gampang terus langsung gedhe kenggal. Eh, Mak. Dadah. Nang aku yang perlu mangan ngono apa sono aku. Piye mong sak. Rijale mbok sepire beng yo ora orane semenit, telap entar. Tapi tandingane kalau Mbak Rijal menang. Menang Rijal ya. Nah, cepat. Kuwi cepat padha aku bleb-bleb-bleb ngono kuwi. Kuwi lebih cepat. Tenan. Kok perlu muncul kok umur ajange di. Ora dipamah Pak Dulun. Asline dipamah Pak, cuma yo dipamah ora lembut. Ora bleb-bleb. Mangane dadi kenyang lembut-lembut. Bleb-bleb-bleb ajange. Ora iso mangan kenyang. Tenang, dan tapi remunjung klap kita. Oh iya. Aku tidak bisa. Itu udah nora. Apa namanya don? Don siapa? Don ya budak.
Aduh. Nah, ya daripada tuan budek ya bojone sogol. Enggak mambengi diparani dia tuan sogol, urut gone jumiren. Heeh, urut gone jumiren. Heeh. Ketik. Ya paling narak ya ketik. Lah anake. Empo. Lah wong awakku rasane iki kok putul-putul ngono kuwi. Heeh, banyak kuyan. Penak. Lah to tangi turun tangi suarane. Enak gak? Pasti parani Dian karo Dani jarene nggone lek jumiren. Enak kuwi nak karo anune budek. Ngurute pinter kono. Nak wong kesel. Enak bojone sogol. Mama ngrasani tempene pahit ora? Durung rehatna aku. Aku sik kan mesti mirip. Lah kepahit ta? Mbok pahit lak tenan kang wis suara. Ora ki? Ora. Ora. Eh. Biasa dipakani nang arep kok. Enggak nih. Belum apa ape. Kadung tunggu. Dalam tuli lantai. Oke guys, terima kasih sudah mendukung channel ya Dani Solongke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.